Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur dateng para kadang kadian seniman seniwati. Sugeng pepanggihan kalian kula pun Ki Joko Edan Hadi Wijoyo wonten salebeting acara Kelir Tanpa Tepi. Ing mriki kula tasih badhe ngaturaken mawi rairahan Narasoma parte ingkang kaping kalih. Kanca-kanca liting dongeng ingkang kala wingi kula sampun ngaturaken. Liting dongeng wonten salebeting Praja Mandraka. Prabu Mandrapati ya Prabu Naradenta inggih sang Prabu Artayana nalika semanten rembak kulawarga kadhep dhateng ingkang putra Raden Narasoma kelawan ingkang putra mantu pun Setyawati lan putra pribadi Wuragil inggih menika Dewi Madrim. Narasoma kudu siap-siap ora suwe panjenengan ingsun bakal misuda kita sumulih keprabone pun Rama. Yih, jawabipun Narasoma, sedika ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Mong sadurunge panjenengan ingsun misuda kelawan jeneng para ingsun luwih dhisik kudu ningkahake adimu yaiku Dewi Madrim ingkang wis arembuk bakal ndak ningkahake kelawan Nalindra ing Trigarta Prabu Sudarma. Nah menika kagiat raosing manah Narasoma mrekitik pancen yodhu pancen tatahanipun Narasoma menika ngleleng kemaki menika langkung-langkung kok sampun wangsul saking menapa pertapan ingkang kadunungan sang Begawan Bagaspati. Ah Narasoma jujur kula mboten sarujuk kula mboten setuju dasaripun menapa kula mboten setuju. Adi kula menika trah kusuma wanudya yu sekaring kedaton ing Mandraka pilih putri Jagatraya menika ingkang sepapak kasulistianing warni menawi katraju kelawan adi kula Madrim. Lah kok mung trima badhe suwita lelah dilados lawan Nalindra saking Trigarta Prabu Sudarma. Kula mboten setuju. Kedadak ungling gendhing munggang ungling luning turu ding luning manten-manten. Praptanipun Sang Prabu Sudarma sampun ngerasuk busana penganten. Dereng ngantos kalenggahaken. Dereng ngantos matur. Narasoma sampun boten kiat mambeng ubaling bendu jenggirat menyat saking pasilan nungkak diadanipun Prabu Sudarma dawah kalenggak dados tarung. Tetandingan menika boten ngantos menitan menapa malih kok jam-jaman menitan nggih maksimal kali menit gletak. Prabu Sudarma menika sampun boten eling malah keporot mungkin pecah. Loh sebabipun menapa penjane mut nalika Narasoma kapundhut mantu kelawan Begawan Bagaspati kaparingan aji utawi piandel ingkang piniji nggih menika aji Candha Birawa. Aji Candha Birawa nembe mrempeng ngaten kemawon Candha Birawa sampun ungup-ungup pame ketingal ngaten
sampun mapan wonten pucuk bun-bunanipun Sang Narasoma. Des abaran kridaning raga menika nyengkaken Aji Candra Birawa brol medal saking bun-bunan nerjang Prabu Sudarma. Pek mati Prabu Sudarma pejah gugur. Patih sakwadya pengiring ujubipun badhe nulungi, nanging nyenggol babadanipun ngantos tanpa jarak bek ugi temekeng pati. Sedaya pendherekipun kurban ingkang wonten wingking semerep lumayungin rarnebih. Lah ingkang nebih menika ingkang slamet wonten ing karamian ngaten menika ketungko Sang Prabu Pandu Diwanata kahiring panudya kalih. Datan kantun ponokawan Semar Gareng Petruk lan Bagong ningali kawontan kados mekaten Sang Prabu Pandu boten mentolo iki engko yen ora tak rampungi kunarepa iki kesuwen mapanane Mandraka tanwurma Mandraka bakal ana raja pati. Orang aki wong siji loro 10 100 200 ewon sebab akibat kunarpane Sang Prabu Sudarma. Lajeng Prabu Pandu kendel-kendel ngeningaken cipta tan liyan ingkang cinipta mung Deni Arso Matekaji Sastra Werdati. Sastra tulis werdati batin winate kekiataning batin ketadak wonten angin garula duang ngantem kunarpanipun Prabu Sudarma sak pendherekipun ingkang sampun bungki pralaya kasapu wonten mriku bus lajeng ludes keles tanpa tilas lang blas. Dawah ujubipun pancen dipuntujuaken wonten negarinipun nggih menika Trigarta. Dawuh wonten Trigarta mboten dangu pun dayen Trigarta ketaman pagebluk. Amargi kedawuhan kunarpanipun Prabu Sudarma. Lah ateges Candra Birawa menika wau anggadhahi kelangkungan ingkang berlipat ganda. Namung Aji Candra Birawa nipun kemawon senajan iki sampun dados korban sirna sedo pejah saking dayaning Candra Birawa menika saged nular dados ampuanipun Candra Birawa luar biasa. Saya sampun mengaten Prabu Pandu lajeng ical kayan ponokawan kadherekaken putri kalih candaan wangsul adegan Praja Mandraka. Sang Prabu Naradenta dangu kelawan ingkang putra. Putraning sun nggir Narasoma. Ingsun ora nyana babar pisan dene kuwi saiki duwe keluyan ingkang edapi-dapi. Njur kaluyan kuwi saka sapa? Nggih. Saking moro sepuh kula. Nggih. Bapak kula peparap Sang Begawan Bagas Pati. Duh lah dalah. Gujeng Sang Naradenta inggih Sang Mandrapati Nalindra Mandraka wau. Ora keliru yang kowe dadi putra mantuku sebab bapakmu ya Bagaspati iki sih kanca rawangku kental ibarat kaya dene sedulur ingkang Sinarawadi keporo ngungkuli keporo ngungkuli. Lah saiki bapakmu ana ngendi kok ora dikanti rawuh ana ing Mandraka kene dingkluk Setyawati dingkluk Brebes Mili. Prabu Naradenta lajeng
Resanu utawi mulat dateng pun Narasoma. Narasoma ginding kluk lajeng sungkem nguncupaken asta. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, bilih mara sepuh kula inggih sampun Bagaspati sampun dumugi ing pralaya kaget Sang Naradenta. Jalarane apa? Kula ingkang dados jalaran sedanipun mara sepuh Sang Begawan Bagaspati. Lulu. Yen ngono sing mateni kowe, mboten. Kula namung lantaran kemawon. Larah-larahe piye nalika nraju katresnan kula kalian Setyawati kula kadangu Narasoma yen ketok katresnanmu sepiro gedine kula matur namung sak pucuk kuku ireng menika dipun ketok sonten enjang kukul pun ketok enjang sonten kukul watekipun langgeng ya banjur Setyawati bojo kula Setyawati matur bilih katresnanipun namung wujud beras ingkang petak mengku perambang beras menika sarana panguripan petak menika suci ginya kok ora ana ing kapuk upama tresna kula menika sak kapuk winosonan piyuh kula kalian Dewi Setyawati anggenipun babar layar mlayu palawan samudrani bebrayan kula pitados badhe tumekeh wonten gisiking kabahagiaan kayuwanan kelawan kabejan. Menapa sebabipun kula matur mekaten putiya wong beras mboten ketang setunggal mesti badhe wonten lasipun mesti badhe wonten gabahipun. Ketah metani yen iki gabah kudu diguwak. Kula matur ngaten menika Sang Begawan Bagaspati lajeng ngunus pusaka panakris. Kula dipun cepeng tangan kula ingkang tengen. Keris menika wau gagangipun pun nulungaken dhateng kula. Jawabipun Narasoma, kowe anak mantuku sing tak tresnani. Cocokno keris ki ana pulung atiku. Aku lilo tumekening praloyo kanggo uripmu kelawan uriping anakku Setyawati manggih rahayu nirbaya nirwikara ikhlas tulus nyaman lahir tekan batin wiwit saka jana luka nganti besok ana ing alam wali kula mboten purun mboten mentolo kok mboten mangertos angkan paranipun asta wau mrakoso dhateng tangan kula pun petekaken wonten pulung ati teman sedo kundur ing kasedan jati ya Narasoma nggih wonten dawuh aku ora seneng duwe anak kaya kowe apa meneh binadi nata kowe minggat lunga saka pengarepanku punusir kisah kisahipun lepat tanpa pamit kalian sinten kemawon klebet Setyawati pun tilar namung madrim kakang aku nderek amargi isih kangen wis suwe ora kundur suwe ora mulih gek delok ana lalakon kaya ngene candaan Prabu Pandu Ponokawan kalian putri kalih nah, putri kalih menika sinten putri kalih menika setunggal Dewi Kuntinali Broto kaping kalih Gendari Dewi Kuntinali Broto menika putri boyongan saking Mandura menika putranipun Prabu Basudewa menawi Dewi Gendari menika putri boyongan saking negari Ploso Jenar putranipun Sang Prabu Suwela duginipun Narasoma kenal-kenalan, oh iki toh Nata Ngastina Prabu Pandu datang kantun putri kekalih ingkang setunggal Dewi Kuntinali Broto
ingkang ngongko kalih Dewi Gendari. Wonten ing mriku nampi datengipun Raden Narasoma Sarimbit Dewi Madrim. Ingkang sepisan ngaturaken tarima kasih dhateng Prabu Pandu. Ingkang nalika wonten peperangan menika Sang Prabu Pandu tanggap saged hambuncang pinten-pinten kunarpa klebet kunarpanipun Prabu Sudarmo saking Trigarta menika. Lajeng ingkang kaping kalih niatipun Raden Narasoma menika kepingin nodi Prabu Pandu kok ampuan ngaten menika pusakanipun naminipun menapa Prabu Pandu waloka yen iki pusaka arane Angin Garula. Oh, Angin Garula. Kula nggih gadhah pusaka naminipun Aji Candra Birawa. Penasaran rasane manah kula menemben saged ngaben Candra Birawa kalian Garula. Lanjur karepmu, monggo kita aben. Kasih wonten kukupanipun. Menawi kula ingkang mempan, menawi kula ingkang mimpang, putri kekalih menika kukupan kula. Terus menawi kula ingkang kawon, adik kula Madrim sagah suwita kalawan paduka. Ya. Ayo diwiwiti, mung sadurunge diwiwiti wonten ing mriku Prabu Pandu dipun dungengi kan Semar Badranaya den ingkang ngatos-atos. Ingkang nami pusaka Aji Candra Birawa niku gawat kasinung wingit napun ditamakake jagat niku saged kelun mahanani dadi kiamat kubro dadaan. Mangkono kiai, monggo kita wangsul ceritanipun pagebluk menika mula bukanipun saking pakartinipun para dewa ingkang klintu tumindakipun nuruti anguja hawa nafsu kepingin penak tanpa mitung mengko akibati kepiye menika dewa Bathara Guru nalika semanten nuju nitih Lembu Nandhini Sarimbit sekalian kelawan garwanipun ingkang sesilih Dewi Uma ngambah gegantang sapi nang kampung tumpaki mabur nyarengi kelawan Candhik Kala tegesipun srengenge meh angslup wonten jagat kulon pulasipun jingga maya-maya nyempyok wonten ing tlaga banyuning tlaga dados abrit jingga maya-maya Bathara Guru nitih Lembu Nandhini Sarimbit wonten ing nginggil mriku swasana ingkang mekaten wau nuwuhaken raos birahi dhateng pukulun Bathara Guru dasar kasem menapa kaituping samirana midit saya muncak birahinipun Bathara Guru Dewi Uma kula wonten dawuh yen kaya ngene iki piye kewajibanira dadi wong wadon kudu lelati lados kelawan panjenengan ulun. Nggih. Namung saderengipun pareng kula matur menapa sampun trep menawi piyai kakung ngersakaken dhateng ingkang garwa menika mapanipun sanggen-nggen. Kula aturi sabar mbok mangke menawi sampun dumugi kayangan tan bangkit pinambengan. Rasa hadrenging Sang Bathara Guru nggone kepengin salulut kelawan Dewi Uma. Candhak Dewi Uma dipangku. Duk rikala bakal kakenan diingati kan Dewi Uma. Netes toya rekta utawi toya kama. Dawah wonten telenging Pengawan Suwilugong godhul murup makantar-kantar wujud dahana
geni sawang kados gunung murup wonten tengahing samudra utawi bengawan menika wau. Dia geger. Para dewa-dewa kaparintah nyirep latu menika wau, sirep sireping latu kedadak muncul wonten buta gedene sak gunung anak. Makhluking jagat, sopo sing ngerti aku iki sejatine sopo? Aku iki anake sopo? Papan dunungku kuwi ana ngendi? Mula bukaku kepiye? Enggang cethok iki aku ngelih. Aku njaluk pangan, aku njaluk pangan. Ngucap ngaten menika kalian minggah wonten ing kayuwangan. Geger kayangan dados goro-goro. Dateng Toron Rodo pun wasapun pernahaken dewa guru. Lah wontenipun Bathara Kala mereka wau awit saking menapa tumindak paduka pukulan Bathara Guru ngangrat dhateng kasusilan temah mbabar dados Sukerta. Sukerta menika rereget. Menawi rereget tumrap lahir gampil dipunuh sapi. Nanging ingkang reget menika jiwanipun menika kedawonten pangruwatan. Lah wonten mriku mila mboten nama mukal menih pendak taun ing desa ngadesa menika sok dipun wontenaken pangruwatan kearifan lokal. Banyu sendang, sendange, dalan-dalan, pager-pager, karas, pategalan, sawah, dipun resiki sedaya. Wit-wit, nggon pancuran, pun resiki. Malah keporo wonten ingkang pun sajeni, sesaji menika sedekah. Dados nyodakoi dateng makhluk ingkang boten ketinggal. Amargi makhluk menika menawi wonten ing agami ingkang kula rasuk menika wonten sekawan Nur Muhammad, lajeng iblis, malaikat lan manungsa. Lah sesaji menika wau, sedekah menika wau nyodakoi dateng makhluk ingkang boten ketinggal. Mila wonten satunggaling dusun ingkang sampun jarot kapitayanipun pokoke yen sedekah bumi nyedekahi bumi merti desa ngruwat bumi iki nek ora dianake acara wayangan utawa nganti ora nganggo acara ruwatan banyu tuk sendang ingkang dipun jagaken kangge padusan kangge nginum lan sak pinunggalanipun menika sok macet menika nggih wonten leresipun. Lah, wonten mriki menika. Mila den saderengipun mangkih punaben kita kedah bersih desa, bersih bumi, ngruwat bumi suwan dateng sarian reresik sarian lan sak pinunggalanipun. Estu sampun siap menapa ing dados tuturipun Semar Badranaya tarung Prabu Pandu Dewanata mengsah kalian Narasoma. Narasoma cetha menawi kasoran samudayanipun aduta sing balung kalah, aduleting kulit kalah, adu jemparing jemparingipun Narasoma cul ngaten niku namung pun kempit kalian jentik kalih cet dipun walik pun damu celorot nyerempet lempengipun Narasoma dawah kalenggak patrap semading cipta nedya ngedalaken aji Candhabirawa. Candhabirawa mboten purun pedal. Medal namung dingkluk kemawon keturon. Lho iki diperintahno bahaya kene kok malah turu. Amargi sampun warek nampi Sugata saking Prabu Pandhu ingkang dipun arahaken Semar.
nyodakoi makhluk sing ora katon. Aja sampun ngeterturi mawon, wah wis tanpa guna mlebu, pun wangsulaken mlebet malih. Narasoma diprok wonten ngajenganipun Pandhu masraken madrim lan wiwit menika Narasoma dados bawahanipun Prabu Pandhu. Ya. Tak tampa muga-muga iki dadi pas duluran kanawet madrim dipun pasraken kalawan Pandhu nggih pun tampi. Madrim nggih purun Pandhu nggih gagah bagus. Kedadak petrek-petrek jerit jempling garwanipun Narasoma pun Setyawati. Pangeran, lho ana apa kowe nangis? Kanjeng Rama Naradenta seda pangeran. Das. Nggih, sak sedanipun Naradenta sinten malih ingkang dipun nobataken gumantos keprabon mboten wonten sanes kejawi namung Raden Narasoma jumeneng nata wonten ing Mandraka ajejuluk Prabu Salyapati wonten mriki menika. Ha lajeng kados pundi cariyos sak lajengipun mangke Narasoma tasih nggadahi yen jagat iki ora ana sing ampuh kejaba ingsun Narasoma kanthi aji Condo Birowo. Menapa estu wonten jagat menika mangke namung Narasoma kalian aji Condo Birowo ingkang saged ngakai bumi ngelun sedaya makhluk sifat manungsa wonten ing alam jagat raya menika. Pun tenggo candhakipun salabeting prang Baratayuda Jaya Binangun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.